Duh aku nggak banget sih. Aku BUB gelem ra? Ya. Nyam. Keren. Kalau robar UBS Lah kowe wis ikatan urung? wes esok nek mau pas Agus. Lah kok jeloro? Bangkok Tak juga ya obat ya. ya. Nek untune daerah dirawat, kuman-kuman bakalan berkembang nek untune awak dhewe dan berkembang dadi akeh. Dhewe ora mung sregep sikatan. Mula dhewe kudu nganggo obat kumur. Regep sikatan lan kumur nganggo bakur. Bakur iso ngilangke kuman lan penyakit sing ana ning untu.